juga di luar boleh. Ayo pasukan Om Jenda, Om Bimo Fitri, Om Andri. Joget di luar yo. Om Bimo Fitri masuk ke ruangan studio satu. Manis cek kowe pancen manis, tambah manis yen ora gelem lamis, yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa rontok ke jantungku. Terbang
sesepe terus kelingan ramah kemuyune muyune tresno lan kasih kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone belas ke rojeng ngatur Pak Diman. Yes, siap. Sayange wis duwe bojo. Rojeng yo, Mbak Yati maju. Mbak Yati.
Deva.